Lah iya pancen. Pancen kula mboten duka pinten dinten menika kok mboten patos doyan nedhi. Ratu budhek saka ngendi? Kok dadi ratu kaya ngono kok cenunak-cenunu tekan kene. Leku mangsuli rak angel to yayi. Nggih. Keparengmu kapasrana dhateng kula kemawon Koko Prabu. Mbok menawi kula saged bengok sora menika Koko Prabu nyuwun pangaksami. Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Iya. Sang Prabu, aku tak takon, makili Koko Prabu. Panjenenganmu kuwi Narendra ngendi sapa jejulukmu? Oh, panjenengan dangu dhateng kula. Iya. Lah kok sanes Sang Prabu piyambak mau bola-bali Koko Prabu dangu ning semune kok ora tau cunduk karo wangsulan kang aturake. Menawi panjenengan menika dangu dhateng kula tebih wingking saking negari Giri Kedasar. Saka negara Giri Kedasar. Nggih. Kula ingkang mapan wonten negari Simbar Kemloko. Oh, kowe ana Simbar Kemloko. Nggih. Ewa dening ing kesdumestani kula ingkang jejuluk Prabu Priya Wadengkara. Prabu Priya Wadengkara. Mekaten. Oh, dadi kowe ratu siji ning negaramu loro. Lho. Negari kula setunggal. Negaramu Simbar Kemloko. Lah Giri Kedasar kuwi mau menika prajanipun kadang kula sepuh Koko Prabu ingkang madheg ratu wonten niku. Dadi kowe ngembani kadangmu nggih. Narendra ingkang madheg wonten negari Giri Kedasar. Ingkang jejuluk Prabu Naga Wirupaksa. Prabu Naga Wirupaksa. Nggih, dadi kowe Narendra ning Narendra Kongkonan. Kowe iki Narendra telukan ngono to? Sinten? Lho. Panjenenganmu ki Narendra telukan. Sanes. Lho, nyatane kowe dikongkon dening ratu liyane. Ra kuwi ratu telukan. Oh, sanes. Ratu telukan menika yen ana negara dilulugi negara liyane banjur teluk menika naminipun ratu telukan. Lah yen kowe kula dereng ngantos pun lurugi sampun teluk. Dados kula terima dados kengkenan sanes ratu telukan. Ya padha wae. Mula gage weningna apa ingkang dadi kekarepanmu prasadana. Ana wigati apa tumeka ning negara Ngamarta kene. Ing sepisan kula nyuwun priksa. Menapa leres ing ngriki menika negari Ngamarta, Sang Prabu ingkang jumeneng jejuluk Prabu Puntadewa. Manten bener, piyayine ora ana liya ya panjenengane Koko Prabu. Aku rayi dalem, Puragil Pandhawa Raden Sedewa. Nggih. Lah wigatimu ing sepisan kula ngaturaken oneng pengalamanipun Koko Prabu Naga Wirupaksa ingkang supados konjuk wonten ngersanipun Sinuhun Puntadewa. Inggih kanthi menika mandinga dados kadang. Syukur bagya sewu. Ah, kaping kalih gawe ngono. Kula ngaturaken duta penglawung. Duta Kongkonan penglawung pati ana Rajapati apa ing negara Giri Kedasar. Kajawi Rajapati amit mandhetaka ing ngono, Koko Prabu Naga Wirupaksa wekdaling samangke pinuju nandhang Sungkawa amargi kenging cobining Bathara. Pagebluk ingkang gegirisi, tanem tuwuh boten sami medal. Najan medal boten kathah reginipun mirah. Para kawula kathah ingkang nandhang sakit, enjing sakit sonten ngemasi, sonten sakit enjing dumugining pralaya. Nah, ing mekaten Koko Prabu sanget priatos pramila nuwun wonten ngersaning Bathara nampi wangsit saged sirna pagebluk ing mapan wonten Gari Giri Kedasar ning kedamawa sarana. Sarana menika wau boten saged menawi boten sesambetan kan negari Ngamarta. Saranane apa? Boten wonten sanes kejawi negari kedah dipun tumbali kanthi pusaka ingkang nami Jamus Kalimasada. Ah, mongko Koko Prabu sampun pitaken dhateng sinten kemawon
ingkang kagungan pusaka Jamus Kalimasada boten wonten sanes kejawi sinuwun Prabu Puntadewa. Lah kanthi menika kula sowan minangka marnene Koko Prabu keparwa kula nyuwun ngampil pusaka Ngamarta. Menawi kedah kula lintu menapa kula atur mestani boten perlu wigah-wigih. Menawi wujud redana pinten cacahipun, menawi wujud bandha donya pinten baita wontenipun. Namung menika atur kula minangka dados dutanipun Koko Prabu pinacak duta pamungkas. Liripun duta pamungkas wangsul kula kedah saged pikantuk damel. Mekaten atur kula sewu kalapatan nyuwun gunging pangaksami. Nuwun. Koko Prabu, apa Yayi? Pratewa menapa pangandikanipun Sang Prabu Gendra Surantaka? Mila kula sumanggaken panjenenganipun Koko Prabu. Pusaka kuwi ora kanggo sili-silian. Ayo wangsulana wae ora bisa. Najan aku madheg ratu ning kadang-kadangku ora padha srujuk, aku ora bisa masrahake. Yen aku dhewe ngono, yen pancen sipate tetulung tak paringake kanthi legawaning penggalihku. Ning mangke rumiyin Koko Prabu, inggih mangkenipun lajeng anggenipun ngupakara menika sae. Upami wonten risakipun para Pandhawa ingkang badhe nyanggi dosanipun. Mila keparenga Koko Prabu kula aturi sumeni sawetawis kula ing badhe mangsuli dhateng pitakenipun. Mangsa burunga. Sang Prabu nuwun kula, ora ana jamak lumrahe pusaka disilih-silihake. Pusaka kuwi kagungane Koko Prabu, ning jedering ratu panjen Koko Prabu. Yen kowe bakal nyuwun ngampil, kuwi kudune Koko Prabu sarembug lawan para Pandhawa liya-liyane. Pandhawa cacahe 5, mongko ingkang ana kene mung ana 3. Kang Mas Werkudara, Kang Mas Janaka ora katon. Dadi durung bisa paring wangsulan marang kabeh wigatimu. Mula kowe mulya dhisik marang negara ing Giri Kedasar, matura marang ratu Gustimu. Gampang liya wanci mbok menawa ana karirane Koko Prabu. Kula wau sampun matur. Kula menika dados duta pamungkas, wangsul kula kedah pikantuk damel. Lho, mestine aku ora bisa mutusi. Lha ngaten wonten pangandikanipun Koko Prabu ingkang kula tampi. Yen ngantos mangke Jamus Kalimasada pun paringaken kanthi legawa, menika tetep sesambetan kekadangan antawising Ngamarta kan Giri Kedasar. Nanging upaminipun kula kok tanpa damel wangsul dhateng negari kula, menika kula badhe nampi dukanipun Koko Prabu. Kula dipun betani Purbawasesa. Wong lo kula kembari bangga kula rampungi. Kula kepareng ngrisak negari Ngamarta yen perlu merjaya dhateng tiyang ingkang anggadhahi pusaka Jamus Kalimasada. Jagat Dewaya Bathara, kowe topengan ning nyata-nyata katon ngalila. Kekarepanmu kowe mung bakal mamerake kadugdenganmu. Kowe mung arep mamerake kadigdayanmu. Apa dianggep wong negara Ngamarta wadon kabeh keparat? Yen pancen kowe arep ngrengake kadugdenganmu, ora nang kene papan. Kowe butuhe mung arep golek dadaning perkara. Yen pancen kowe nantang mung Pandhawa iki ora bakal masrahake pusaka Jamus Kalimasada. Enten ana papan bawira. Tak legani apa kekarepanmu? Butuhe diparingake ora? Aku njaluk pitukon. Wah, mung kari njaluk pitukon, bloko pitukone apa? Cacahe pira murgake blakano? Pitukone getih setetes. Lho, karepe cilik kowe bisa ngethok drijiku, gedhe bisa nugel geluku. Esuk sorene Kalimasada pasrahke marang kowe. Waduh. Padha nantang perkara. Yen kaya ngono, padha kowe ngukuhi. Apa abang? Apa kakon negara tak rusak? Ora perlu kakean wicara. Tunggu ana jabaning pasewakan. Ganti tawak tungkoh lagu murah gage nututi dudu lanang tenan. Ayo.
Hyang apa Puntadewa mboten nginten kok matumpa-tumpa cobining Bathara ingkang dumawah dhateng para Pandhawa. Wis kabeh kuwi mau gumantung karo kersaning dewa. Ora perlu kok getuni, ora perlu ngresula, pasrahna marang Bathara. Eling-eling, Nger, aku duweni crita. Kados pundi, Yang? Bener apa kang dadi kekarepane adimu Sedewa? Yenmu kuwi jamus Kalimasada. Sebabe nalika semana bapakmu Pandhu kuwi nate dipinta Sraya munggah kayangan amarga ana parangmuka ingkang saka negara Giri Kedasar. Ratune jejuluk Prabu Nagapaya. Wusanane ana ing kayangan Prabu Nagapaya bisa mati dening bapakmu. Lah kok iki ngakune ratu saka Giri Kedasar arane Prabu Naga Wirupaksa. Aja-aja iki anake Prabu Nagapaya. Ingkang karepe mung golek dadakan perkara rewa-rewa nyilih pusaka Kalimasada ning jatine mung bakal ngarah patine Pandhawa merga dhewene rumangsa mutangake nyawa marang bapakmu si Pandhu. Mula dina iki aja nganti katalumpen, Nger. Dawuhna marang kabeh putra-putra Pandhawa supaya nundung lakune Prabu Gendra Surantaka. Mekaten. Lah yen wis bisa mundur tumuli banjur kadang-kadangmu dawana supaya sowan menyang negara Ndarawati ngaturake lelakon negara Ngamarta marang kaki Prabu Bathara Kresna. Ih, mboten namung kula matundika dawuh timbalanipun Kanjeng Eyang Sedewa. Kula mangandika ingkang ngadhawuh nang kula wonten pangandika Kaka Prabu. Estokna kabeh dawuh timbalane Kanjeng Eyang tentreming negara Ngamarta tengena dhisik pasrahna marang putra-putra Pandhawa. Mboten namung kula matundika dawuh timbalan paduka Kaka Prabu. Kula matundika dawuh paduka Kaka Prabu. Monggo Kanjeng Eyang kula dherekaken manjing Datulaya. Iya, aku mung manut apa pangandikamu Kaki Prabu. Patih Tambak Ganggeng won pangandika ingkang ngadhawuh. Mara Kaki bubarna kang marase ingsun kondur ngedaton. Matundika dawuh timbalan dalem. Paripurna sabda pangandikaning Narpati kang medhar sabda Brahmana Raja. Sabda wis ngarani pangucap Brahmana Pandhita Raja ngarani ratu, pangandikaning ratu tanpa beda sabdaning pendhita pantas pisan dadi. Kersane enggal konduring Datulaya ginarbek sagung para jati biyada andharaken tindhaira ingkang Hyang Resi Wyasa. Katonton saking Mandura tan ana pranajane ing semu kaya wis den antu-antu dening sagung para mbanceti ingkang mapan ana jroning Datulaya. Semanten lampahing Sang Prabu kaya kombak kombul kaya keblabaking tirta bena lampahe. Nyatlangan ing kalangan aglara pandang muntar. Noler konang surem sorotetan padang
Mandeg sawetara ya, Nok. Iya. Pirang taun kepungkur saiki ketemu meneh karo sanak kadang Mitra Rowang ingkang lenggah ana ing Wonosida kene. Ah, Dek keri dhewe kaya kusuwan rene nang daleme Pak Kasidi Pak Mantan. Saiki mono wis ngelar jajan nganti tekan Riau. Apa ya iya? Weh. Ayo aku melu bunga melu syukur dene panjenengane Pak Mantan wis tekan Riau barang ayo nang kono ya kagungan lemah meneh ngono. Sok tandurane muga-muga ndadi ayo duwe tanduran apa klapa sawit apa bisa panen apik rezekine gedhe sok netepi karo ngendikane wayangan meneh ngono. Syukur kadang-kadang sanak Mitra Rowang ingkang saka Jakarta kono do ngumpul karo putra wayah panjenengane Pak Kartorejo dina iki ngumpul kabeh no. Semono kae mongko bocah-bocah ya pirang-pirang sing ora do ngerti cara Jawa. Ha iki sebabe uripe nang kono. Dadi nek cara Jawa bacane tetembangan cara Jawa barang angel banget nek ta saiki. Angger nembang umpamane sing cilik-cilikan pocong ngono angel. Pocong kepiye, kinanti kepiye, megatruh kepiye ora ngerti. Nek kan nembang, kamu ketahuan ngono ngerti kabeh. Apa iya lah ya saiki ra ungsume do ngono kuwi nok. Muga-muga sanak kadang Mitra Rowang sedulur ingkang saka Wonosida senajan saiki lenggahe wis ana Jakarta kono ora lali tetep ngopeni budaya. Iya. Budayane dhewe iki aja nganti ilang, aja nganti kegerus dening jaman, kerup karo budaya saka njaba sing kala-kala ora cocok karo pribadining bangsa. Saiki sing digedhe-gedheke wis medang-medeng karo kaya ngono kae. Heeh. Ayo kuwi. Mongko kowe ngerti dhewe nok. Kurang-kurang bejane yen le gondeli ora kenceng budayane dhewe bakal ilang. Mongko wong kono-kono kuwi oleh padha gumun karo budayane dhewe wis ora ilok no. Iya. Iki pengalaman ora tegese aku ki nyritake apa sing tak lakoni. Iya. Nalika aku ngambah nang Jerman, nalika aku ngambah nang Amerika kono, saben aku bar lebar nyangik sing padha ngrubung tanpa wilangan kabeh do takon. Kenang apa ya kok suarane bisa beda-beda? Kenang apa ya kok dilakoke kok kaya wong temenan? Iki mbiyen ling gawe pirang atus taun kepungkur. Kenang apa ya sing nggo gapit kok ora nganggo kayu ning kok nganggo sungu. Kuwi ditakoke kabeh wong kono nganti do gumun. Heeh. Lah nek nanggone dhewe kok malah kurang-kurang bejane arep ilang mergo bocah-bocah wis ora do ngerti wayang. Iya. Nah sing kaya ngono kuwi mau muga-muga perkara iki dijagani tenan nok. Ayo padha tetep dikencengi. Ora teges nampik marang budaya njaba, ning kira-kira budaya njaba sing ora cocok karo kapribadening bangsa wajib ditolak. Ning ngopeni budayane dhewe. Mongko calon-calone nok dalang ki ora mung saka tanah Jawa. Winginane nang Bali wis kelakon ketemune dalang-dalang sadonya. Dalang-dalang internasional. Ana dalang saka Jepang, ana dalang saka Thailand, ana dalang saka Australia, ana dalang saka Jerman, ana dalang saka Amerika. Campur dadi siji nalika wulan kepungkur nang Bali. Dadi kowe aja gumun sesuk upamane kok ana wayang sindene wong Jepang. Ana wayang sindene kok saka Australia, mergo kono pancen do seneng do gumun. Iya. Mbak Hiromi iki wong Jepang nek nyinden wis ngungkuli wong Jawa. Mbak Lesi iki wong Amerika nek nyinden lagune wong Jawa. Apa iya no. Dadi aku karo kowe wajib nggondeli melu handarbeni
melu hanggrung kebi. Aku matur nuwun nok, ya ya kuwi. Dilalah oleh kagungan kersa pas lebaran. Heeh. Oleh ku golek wiyaga angele kaya golek idom nang segara. Iya. Ayo ora ketang wiyagane tuntum-tuntum wis kebacut saguh ya tetep aku sowan. Ah wong saiki padha karo wong biyen kuwi pancen beda. Wong biyen kene wis saguh-saguh tenan nek wong saiki mung saguh ngono tok ya mung ngomonge tok. Limurungke ya sak nggon-nggon. Winginane wis saguh do teko tekan gene kula tumo campur sari Pak. Oh alah cangkem asu. Apa ya? Ayo tekan gone ngaco kaya ngene iki. Ambiyen bali nyambut gawe wis tak kandhani tanggal loro aku nampa gawean ditimbali nang Wonosida Desaga ora saga wis tenang nggih aja nyagiliane nggih. Tekan gone mau isu dipethuk oleh do telepon ngomong anu Pak sedulur sami dateng mboten saged. Lah ora kula nyambut gawe piye? Nggih monggo ngono iki. Jajal apa ora kaya ngono umpamane nang ngarepku ora kentes ndiasing. Iya, nek ora dadi ngopo tekate waton kelakon. Yes, nyatani waranggana wis tak pepaki, ora ketang kaya ngopo 6. Waduh, piye jajal? Sawangen sing 5 melek, sing 1 wis antuk-antuk. Lho, ayo kanggo tamba kangen kok. Heeh. Aku tak nyuwun dibawani. Bawani apa? Bawane nganggo dandang gula. Heeh, mengko tibake nganggo ngidam sari. Ya. Sing bawani apike Piyai Kakung, Gesit iso bawani Rasid. Ya jajal tak jajal iso bawani ra dandang gula. Sing bawani Gesit. Mengko ngidam sarine Ambar. Nah, tujune prunanku barang wis tak janjeni ket winginane. Umpamane ora janjeni winginane sampun kasaut sanesipun. Mesti. Yo bawani. Anggonku nganteni ler ngrangu sila kangku mambang miang pal woga bosileme temah atiku bingung sunre wangi pati geni yen awan datan nada bengi tanpa turu kepengin caket mring dika duku sumo wilangan songolan kalih
paringa welas mring kulwa upama ayo terus celuk wae bareng tembang-tembang lawas ditoke kok ya isih kepenak ya nok. Mingkari gumantung oleh nembangake karo garape. Lah iya nek kowe nembang kaya ngono, wah aku iki nembang-nembang Jawa wis ora apal. Ora apal. Yo odo maido aku wis suwe nang Jakarta dadi ngomong Jawa rada kekok. Nang Jakarta ki pirang dina? Arep mangkat ora sida. Arep mangkat ra sida rasa cara Jawa. Nembang kaya ngono ki aku nek nembang dangdut bisa nek nembang kok ngono entar dulu lah nunggu opa sama oma. Waduh. Entar dulu bokap sama nyokap kan udah dateng. Omong-omongan iki nek ta saiki jane ora umum tenan. Nyokap karo bokap ki nang ndi-ndi. Apa meneh anggere bocah kaya lulusan SMP, lulusan SMA. Rumah saku kaya cah edan-edan ngangge dolanan HP karo telepon-teleponan ngono kaya wong edan kae. Gimana sih, bener apa enggak? Mau. Enggak bener, enggak mau. Ngangger kelegan bener ya. Gua anterin deh. Ya, betul ya. Ih, ngene cacat. Kuwi ra rata bocah saiki do ngono kuwi. Ngangge dolanan HP ngono tobat wis. Kuwi mau tembange apik to nganggo nyidam sari, apik. Jajal. Campur sarine aku tak nyuwun. Gandeng iki nang Purworejo, aja lali aku nyuwun Kutha Purworejo. Yo, sing kakung siji Mbak Rina, ya Mbak Rina. Was.
akeh sing kondang ning kono yen sliramu melu dik tak jamin ora kucewa Godhog Purworejo sing paling gedhe sandonya kuwasa plawan pantai Ketawang tekan Jati Malang selayane sing terkenal sesuk tak tukoke doren dino minggu dek arep tajak melu aku ayo dolan ning Purworejo kutha Purworejo sakulon ngayu Jakarta kutane resik tur akeh tempat wisata Kutha Purworejo dik akeh sing kondang ning kono yen sliramu melu tak jamin ora kucewa Godhog Purworejo sing paling gedhe sandonya kuwasa plawan pantai Ketawang tekan Jati Malang yen ning Jati Kotal Mas layane sing terkenal sesuk tak tukoke doren Godhog Purworejo sing paling gedhe sandonya kuwasa plawan pantai Ketawang tekan Jati Malang yen ning Jati Kotal Mas layane sing terkenal yen ning sesuk tak tukoke doren Purworejo ki meneng-meneng ya oke sing barang kondang ya nok apa umpamane ya kemau dikandhake bedhug Purworejo sing arane bedhug Pandhawa kuwi pancen kondang paling gedhe sadonya merga kuwi ming wit jati siji ora tembel-tembelan wong lumrah wong Jawa kuwi nek mlebu nanggon klowongane bedhug sedeng no apa iya mula kapan-kapan dipriksani papane nang Masjid Agung ing Purworejo kuwi lagi bedhuge durung somongari kono nggon duren durune kondang tekan ngendi-endi ya duren Purworejo tur para priyagung-priyagung ingkang nang Jakarta kuwi akeh banget sing asale saka Purworejo Pak Menteri Herman Suparno kae saka Dudu Kulon almarhum Bapak Ahmad Yani kuwi ya saka Purworejo daleme nang Grandeng iya
Yuriki Ibu SBY kuwi ya saka Purworejo. Oh, dadi akeh banget sing padha wis nang kono kuwi kasil ngono lho, Nok. Mula Purworejo kuwi ya kudu sing bangga duwe kutha Purworejo. Heeh. Wah, apik. Ki mau nganggo tembang iki ana sedulur paring layang sawetara, Nok. Heeh. Ki lho, sugeng dalu kawula nderek atur bagya basuki dumateng keluarga besar Mbah Kartorejo Kaliglagah almarhum. Ingkang dalu menika nembe mahargya riyuni keluarga besar Mbah Kartorejo ing Kaliglagah mugi talining pasaderekan tansah caket rinaket masyata panggenan sami sumebar tebih-tebih saking kawula keluarga paguyuban Puri Angkasa Jambi Mas Prabu Minak Jinggo. Wah nyuwun dipun aturaken pangkur Semarangan dawahipun aja dipleroki. Tapi salah setunggal Mbak Darti monggo Mbak pangkur Semarangan. Mangke dawahipun kok aja dipleroki menika lagu lawas karanganipun almarhum Kinarto Sabdo. Yo pangkur Semarangan, Mbak. Mingkar mingkar rengo kara karena marati ngelik suarane ora kuat pedhot dalan tenan lho, Nok. Sinoba sino karta pas to Sinuba Sinukarta Kartorejo ya ta? Pas tenan iki. Mrekretarata tining pakertining elmu kang tumrap neng tanah Jawa. Agame ngaji terus ke aja dipleroki yo. Mas ojo dipleroki
sing eling iku budaya lakumu kudu ngerti para aja ditinggal kapribaden ketimuran mangkoke keling jaman boyo sing eling bab apa iku budaya pancene bener kandamu Pina ya kuwi karangane almarhum Kinarto Sabdo prandene ngelingke marang kabeh para warga iya tembunge Mas aja dipleroki Mas aja dipoyoki jalukku pengen di esemi tak ngono to yo dituturi tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mengko gek keri ing jaman anggepe nek ninggal ketimuran kuwi ketinggalan zaman anggepe mbok yo sing eling bab apa iku budaya pancene bener kandhamu budaya ki aja nganti ketinggal bangsa sing wis lali karo budayane ateges bangsa sing wis ora kopen apa iya yo iya mulan budayaning bangsa kuwi tetep diopeni no aja nganti diilangake eman-eman tinggalaning bapa kaki wajib diopeni siji meneh no sing rada rame sawetara apa tinggalane Kinarto Sabdo meneh apa yung iki nganggo prau layar yuk prau layar ning ngono kae ya awas
nyatane digarap nganggo gamelan ya kepenak, digarap nganggo musik ya kepenak. Heeh, kuwi kabeh mengkari gumantung oleh ngladekake kuwi lho no. Kuwi tinggalane Kinarto Sabda nalika semana. Iya. Nah, iki mau nyatane tembangke isih apik kagem panjenenganipun Kang Mas Prabu. Mugi-mugi anggen kula ngaturi saged andhatosaken renaning penggalih. Weh, kapan-kapan tekan Jambi meneh. Malah saiki wayangan kok sing kerep ya nang Jambi, nang Samarinda, nang Tenggarong, nang Banjarmasin. Apa iya yo iya. Nggih, matur nuwun. Nah saiki tak baleke lelagon Jawa meneh. Ning sing gaya Jawa Timuran. Apa? Aku nyuwun gelang alit. Yo. Ambar yo. Gelang alit. Nganggo gelang alit. Ah, iki lelagon saka Banyuwangi. Digarap nganggo musik. Yo nyuwun gelang alit. Is
cara Banyuwangen. Nek wong kono ki nek omong-omongan beda karo wong kene no. Kono ki ketoke kaya wong nyentak-nyentak ngono. Ha tahu to? Heeh. Ana wong Madura ki arep liburan nang Yojo. Heeh. Aku numpak becak. Jujung nang hotel. Hale omong rek karo nyentak jujung nang hotel. Tukange becak mangkat. Ndelar metu saka stasiun ki nabrak tong. Wong Madura nyentak alun-alun. Ha krungune tukang becak ngalun-alun ngono to. Hambar tekan ngalun-alun gretake nang kono. Wong Madura lingak-lingu karo takon. Lah, hotel nduk Jogja gak ono atepe. Dadi sewengi malah turu nang alun-alun. Mergo klerak-klerure nampani. Lah nyentak alun-alun alun-alun. Ya kuwi. Cara kaya ngono ki kaya ngono kuwi nok. Heeh. Wis semene dhisik ya nok. Mengko gampang disambung wancine gara-gara. Ya. Kandhane kang kembang kadung lawan kembang-kembang menur kang semunyo arum winoran oyot-oyotan kusuma mamrek mangambar-ambar warku kusing dupaku malun-kalun kadimeko ame Baskara amenangi jaman edan ewaya ing pambudi melu edan ora tahan yen tan melu nglakoni kaya tan keduman milik kaliran wekasanipun dilala kersane ngalah bejo-bejane sing lali isih bejo kang eling lawan waspada ing